ngumpul dadi siji ilmu. Ingkang sampun lumampah sewenengan inggih barisaning pratamtama ingkang gambaraken dening para Kandang Putra nggih para prajurit saking Kadipaten Praja Bantarangan ingkang abegal dening Sang Prabu Jaleng Sregi sanebareng pramila kados pundi babaripun kawula nyuwun pangestu. Oleh wasana para tamtama satriya Pandhu Wijaya lumaksana magita kita ing garis lagi registrasi Panjatinan di belakang panggung utama. Ini Panjatinan? Ya, ya. Jalan saya, tutupnya saya, enggak tau, kicat masih joget. Siap. Siap.
kapok yen tanpa jeleran sing nguri kan. Monggo Mas, apa bari sing apine kene saged dipethut wonten ing atas. Aduh, matur nuwun. Ya.
Raden Mas Bagus Parmadi. Yo promarga sami tanggap sasito ngali cipta rasa iya saiko kaya tumandang aku yo tumandang not wiromo bangun karya promarga nami langya lagu sampah noto beris ngayahi yo cuma kanot wiromo gaya gaya
Saged pindah malih ingkang kehilangan handphone saged diambil di atas panggung. Matur nuwun.
lagi sakit dengan pindah di Mas. Moga ingkang ada mobil box. Semoga dengan pindah. Thank you.